Kuwi acarane syukur alhamdulillah acarane bengi iki awake dhewe sak kanca iso kasembadan swanana ngarsaning para warga ageng Dukuh Tubrem Desa Pojok Watu Kecamatan Sambong Kabupaten Blora mau didhawuhi tinimbang warga kene acarane mengeti sedekah bumi utawa merti desa utawa sedekah desa utawa lewon wong kene ngarane iki manganan utawa gas desa. Oh ngono Mak, iki dadi acarane iki manganan ngono to Mak. Iya Nduk, manganan. Kok dadak dipengeti, kok dadak disyukuri iki kepiye Mak? Ngene. Kena ngopo kok manganan kok sedekah bumi dadak disyukuri? Awet wis dadi adat lan tata cara budaya Jawa pendak taun pisan mengeti bumi sing didak-idak saben dina, bumi sing dipanciki saben dina, bumi sing ditanduri saben dina iso dadi panganan, mula tansah disyukuri. Kaya warga ing Tubrem ngene iki. Oh ngono Mak. Iya. Iya nuwun Mak. Ya dhewe ning Tubrem wis ping pira Mak? Udakara wis ping 2 iki Nduk. Oh ya alhamdulillah. Ya muga-muga iso ajeg iso langganan terus. Amin Allahumma. Amin. Iki pokoke awake dhewe sak kanca iki ngaturke bumi pangmun. Yang paling utama karo warga Tubrem khususnya umumnya ana ing warga Pojok Watu Kecamatan Sambong. Ya muga-muga sak bubare wayangan ning bengi iki kabeh warga Tubrem tansah pinaringan sehat bagas waras, murah sandang, murah pangan. Amin Allahumma. Amin. Ya kabeh muga-muga tansah diparingi rezeki ingkang sempulur, tansah diparingi kesehatan. Pokoke tansah diparingi kabeh. Amin Allahumma amin Nduk. Iya Mak. Iki sing nimbali kowe rene iki sapa Mak? Iki sing nimbali aku rene ya warga-warga ing Tubrem kene iki. Lah dhek iki ketoke kok wis mayang ana ing pojok. Iya Nduk. Jumat wingi mayang ana ing Dukuh Pojok Desa Pojok Watu, tangga dukuh, tangga dusun. Saiki alhamdulillah iso kasembadan sowan maneh, kumpul maneh karo warga Tubrem kene. Syukur alhamdulillah. Iya. Hasbunallah wa ni'mal
Kecamatan Hasbunallah sampun diaturke. Iya Mak. Ya iki matur nuwun ugi kagem Bapak Lurah Pak Anto. Mau sonten pun purun kula repoti. Iya Mak, matur suwun karo sapa maneh. Matur suwun kalian panitia, ketua panitiane Pak Petrus. Wah, nyarke poli, Nduk, mau Nduk. Ini dia kita sambut. Matur suwun kalian Pak Babinsa, Pak dan Ramil, Forkom Pincam. Matur suwun ugi pokoke. Wis iki bengi iki acarane seneng-seneng ya Mak. Iya. Iki mau rantaman acarane kepiye Mak? Iki mau rantaman acarane iki esuk iki mau udakara jam 09.00 jam 10.00 iki mau wayangan syarat ana ing makam ana ing punden kono tubreng ana makam buku tubreng terus awan wayangan ana ing kene bengi lagi awake dhewe sing ketiban campur lawan mau dalange sapa Mak awan mau karo esuk mau iki dalange padha lho bayarane yo tetep melu bayaran bengi iki awan mau ki ya kuwi pepundenku guruku saka ngendi saka Blora Pak Sahir terus wis mbok foto awal iya lan iki uga aku nggawa nggono cacah papat iki tegese apa papat aja ditepungke Mak iya Nduk yo katakan tak kenal maka tak sayang iki wayahe nepungke para sinden-sinden wong aku ki yo percaya kok Nduk penonton tubrem iki penonton khususnya Pojok Watu khususnya Kecamatan Sambung iki penikmat kesenian wayang banget eneng sing penonton lakon eneng sing penonton yoga eneng sing penonton garapan iringan ning ya ora sithik wong sing nonton sinden lho ya to pokoknya sing paling digoleki iki sinden ya ditepungke Mak iya tak kenalke wiwit saka pojok etan kono pojok kono dhewe cedhake buta gede kae pepundenku Mbak Novi di dalam saking Menden Rejo Mbak Novi mau yo nyinden awan iya Nduk wis tak sambati ping bolak-bali Mbak matur suwun ya Mbak nglerek sampinge kipas sinden sing lagi naik daun nggih menika sinten Mbak Mbak nggih Mbak leres nggih Mbak Benta lengkapipun sinten Mbak cobi nyebang mic Mbak nami kula Gentari nggih lengkape Gentari Laras Pertiwi. Oh, pidalem saking pundi Mbak Gentari? Aslinipun saking Boyolali. Boyolaline pundi? Musuk. Oh, musuk cedhak gunung mriko nggih. Nggih, leres. Nggih. Sembah nuwun nggih Mbak, pun kersa nyengkuyo ngadine le mayang. Derek belajar menika. Wah, boten nggih. Nglerek sampinge kuwi kancaku Nimas pidalem saka Trenggalek Jawa Timur yo kuliah ning Solo Nduk ning UNS malah UNS ora isi Mak iya UNS banjur sing pungkasan sing terakhir iki sapa Mak sing terakhir ki yo kuwi Mbak Lintang Pambayun omahe ngendi omahe Sambung calone Nduk asline yo Karanganyar Jumantono Karanganyar ngono Mak pokoke matur suwun mau makat wong loronan karo Lintang matur suwun iki saurunge lagu sing dobreng-dobreng ya to gandeng iki acarane bersih desa Nduk coba aku pengen mirengke lancaran bersih desa larasipun nek boten klentu pelok barang nah lantaran bersih desa sing rekto sapa Mak
sing rekto Mbak Narto Sabdo. Oh ngono. Iya dong, iya tinggalane Bambang biyen. Ya pokoke sak iso-isone awake dhewe nguri-uri lan urip-urip budayane dhewe, budaya Jawa iki aja nganti ditinggalke. Ngono yo, Mak. Iya, monggo-monggo. Mungkin lantaran bersih desa kur nggih. Bukane saking Bonang. Monggo, Masan. Monggo. Wis diaturke, Mak. Iya, Nduk. Iki mau yo ana maknane. Murih adoh suker sakit. Ayo do diresiki desane, do diresiki jiwa dhewe. Iya ngono, Mak. Iki ditenggoni sapa ae, Mak. Iki nggih matur suwun kagem Bapak DPR, Pak Siswanto. Matur suwun iki yo wah kepundenku akeh banget ning kene, Mbok. Dulurku akeh banget ning kene. Enten Pak Toto, matur suwun nggih Pak Toto, Pojo Watu nggih. Mboten saged kasebat setunggal kok niki. Kancaku ngopi yo akeh ning kene, Nduk. Oh ngono, Mak. Iya. Sing baku pokoknya bengi iki ujube iki seneng-seneng pokoknya. Nah, gandeng dik mau Pak Bapak Lurah Pak Antok dereng sambutan sakniki diaturi ingkang ning pepanggungan lho. Oh, Pak Lurah. Nggih, kali Pak Siswanto mawon nggih. Ngono, Mak. Iya. Monggo. Turuk. Monggo, Pak Siswanto. Aturan wonten masalah mriki mawon Pak nggih.
Sugeng dalu Bapak. Aduh. Kepanggih malih wonten ing Ji. Tubrem mriki nggih Pak. Kala Nggih. ini sampun wonten ing pojok watu. Saniki wonten ing Tubrem. Nggih. Nggih. Terus iku Pak Lurah. Pak Lurah. Oh. Oh. Terus yang repot ketinggalan Pak Lurah. Oh, nggih. Nggih. Kali tamu-tamu. Kita mau sebut saweran kita. Oh, niki Pak Lurah. Waduh. Tinggal kok nggih medhot saweran. Ngapik saweran. Monggo Pak, monggo Bapak. Pak Lurah ini monggo. Ngambut dene kok nggih. Biasa mosok kosongan nggih ketinggalan mboten. Boten etis Pak. Nggih, boten etis, boten pantes nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillah walhamdulillah wala haula wala quwwata illa billah. Ingkang hormati Bapak Ibu Suswanto, lagi DPRD Kabupaten Blora, Bapak Camat yang mewakili Bapak Arif, Mas Dalan, para wiyoga, para presiden, ketua panitia, ketua RT, ketua RW, perangkat desa Pojowatu, dan sedaya yang hadir pada malam hari ini dalam rangka sedekah bumi Dukuh Watubrem Desa Pojowatu. Puji syukur kepada Allah SWT dan mereka kita kasih pinaringan sejahtera wasiat seger waras. Salam tak lupa kita panjatkan pada junjungan Nabi besar Nabi Muhammad SAW hingga yang tengah-tengah sahabatnya di dunia wal akhirat. Kami sepindah pulau matur suwun sangat ketika bumi niki Dukuh Watubrem atas partisipasi khususipun Dukuh Watubrem persenggaranya sedekah bumi di Watubrem niki tanpa jenengan sedanten betul mungkin enten acara ini saged terselenggara. Terus jangan menikah desa nggih diseguyung sareng-sareng niki nggih boten kajati kula niki kajati jenengan. Monggo kita suksesakan acara pada malam ini dan benjing ampun supe tesih wonten acara melih di menika selawatan kalih pengawasan. Terus sing wonten pengawasan nggih monggo jembutan temen nggih monggo. Kula bijing badhe tumput angsal ya Pak. Angsal. Nggih matur suwun. Lan kula ngapunten menawi ibu bilih wonten napa pasugatan menapa panggenan kan boten seketa amargi niki nggih tempatnya nggih mungkin terlalu sempit terus nggih dasar-dasaran ngono Pak. Mas. Terus nggih wonten sinten napa tembriko ngisor wit napa jambu napa-napa nika. Nah, alhamdulillah tapi berkat kerjasama semuanya bisa terselenggaranya acara pada malam ini. Monggo Pak, sebenarnya Pak Menteri ini monggo wonten Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang terhormat Bapak Suswanto dan Suswanto, Tuan Anggota DPRD Kabupaten Blora, yang saya hormati Bapak Bisa, Bapak perangkatnya, Bapak Bisa, Bapak Dimas, Bapak dan Tampil atau Pak Kapolsek atau yang mewakili, Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, Mas Akmal, para bunga, pertama-tama kita panjatkan puji syukur kepada Allah SWT atas limpahan rahmat dan hidayahnya sehingga pada malam hari kita masih diberikan kenikmatan kesehatan lahir dan batin. Selawat serta salam kita aturkan kepada junjungan Nabi besar Muhammad SAW yang kita nantikan sahabatnya yang lalu. Kami dari pemerintah kecamatan yang pertama mohon maaf Bapak Camat tidak bisa hadir secara pribadi karena ada acara yang tidak ditinggalkan. Kami mengucapkan terima kasih kepada Pak Lurah dan warga khususnya Dukuh Watubrem Desa Pojowatu yang telah melaksanakan sedekah bumi uri-uri budaya Jawa kayak gitu untuk melestarikan wayang ya. Ini tidak sampai hilang dan terima kasih pada Mas Amal kita lihat masih muda-muda gitu. Ya iki sing nem-neman Pak, rencana sing tuwek sithik kula pateni Pak. Ampun. Ya pembunuhan ini kan tak polisi. Tapi semangat Pak ya. Nggih, semangat nggih. Nuwun. Sama pemerintah kecamatan memberikan apresiasi yang tinggi-tingginya dilaksanakannya sedekah bumi.
Kami dari pemerintah hanya pesan satu dengan dikabulkan, berarti mensyukuri Allah panen ini berhasil ya. Kalau berhasil ya ojo lali paceke. Jadi PPP kalau tinggali ojo waktu ngantos bulan Mei ini nembe 30%. Ini mentulung bantuannya panjenengan, Pak Lurah dibantu. PPP ini saged lunas siap nggih Bapak Ibu? Ya, biasanya ojo waktu itu lunas. Yang mau teman-teman kira. Anu sedekah bumi riyen Pak, mungkin fokus sedekah bumi nembe paceke dilunasi. Alhamdulillah. Paling saya Bapak Ibu gitu. Biasanya Pak Caman itu yang tingguran itu di absen itu salah satunya PPP. Karena PPP merupakan salah satu pajak sing untuk bangunan dura. Ingin jalannya halus ya suka pajak. Ingin masyarakat makmur, bantuan dan sebagainya juga dibagi. Dan itu saya berpesan, mungkin manganan ini senang-senang pajaknya lunas. Mungkin niku saya mau sampaikan kurang maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya, kata nanti sama dengan hadiri Pak Lurah Sobabin Mas Radin Sa Desa Sesuatu Lapor Kadang Ramit Jono Bapak Ibu Pandemen ringgit ingkang 1 rupiah petek dalam niko kula remen sangat kula tahun ini absen ya. Tahun ini absen kula tahun saat dari kula napa derek sareng panjenengan tahun ini absen, tahun ini derek malih. Ini ada Mbak Ibu berjanji niki kula selami ningali ringgit niki lebih tinggi napa ingkang nonton niku saged Anteng gitu. anteng ya nggih anteng malah wonten sing nyuwun barang tak delokke sing ping pojokan iki cecek mripate Niku menawi lilipen Pak menawi niku. nggih ketoke warna gula niki yo ucek-ucek mripat iki memang nek dalu niki kula ningali niki wayang ala drama Korea. Bapak pangestunipun panjenengan Pak, kula Pak. Nggih, niki napa awit luar biasa nipun Mas Akmal, Ki Akmal anggenipun napa membawakan membawakan cerita ini luar biasa nggih. Tepuk tangan untuk Ki Akmal nggih, luar biasa. Nggih, kula badhe nangis tapi isin kok. Kula kinten nek kula badhe nanggap ngoten Pak. Mesti Mas, mesti. Kula pun sunat ya, Pak. Ulang tahun nggak bayang gitu. Menika luar biasa sangat tinggal menika nggih. Ringgit ala drama Korea yang luar biasa. Penontonipun nggih langkung regen nggih, langkung Kathah niki Pak. kathah nggih. Ibu-ibu nggih sami Ibu-ibu. anteng niki. Kula niku bingung pripun Pak? putih-putih kok ibu-ibu. Oh, Nggih. lagi ibu-ibu niku remene ming nonton tok nanggap nggih wegah niku. Nggih, mangke nek ten peken nggih ibu-ibu, ten peken nggih pengawasan nggih ibu-ibu. Senam niku nggih ibu-ibu. Ringgit nggih ibu-ibu, rasan-rasan nggih ibu-ibu. Rasan-rasan juara nggih ibu-ibu. Wanita terempat di bumi niku Pak. Luar biasa, memang ibu-ibunya luar biasa nggih. Istilahnya power of mak-mak ini luar biasa nggih. Nggih. Nggih, kula kita ngata nggih kula ngaturaken wilujeng dumateng ing Dukuh Tubrem Desa Pojok Watu Kecamatan Sambong ing dalu menika ngontenaken acara bersih desa nggih. Kula namung saged ngaturaken mugi-mugi anggenipun bersih desa tahun nika
mugi-mugi kaparingan dening Gusti yang menika sejahtera nggih napa ingkang panjenengan tanam nggih saged napa berbuah kanthi sae. Ngaten nggih Allahumma amin. Saha prawarga ing Dukuh Tubrem Desa Pocowatu dia tansah binaringan selamat wilujeng. Tebih saking siku dening Gusti. Panjang umur. Amin. Nggih. Kula pinten ngaten awit drama Korea ini kersane mangke langkung Jawa malih. Nggih. Kula pinten ngaten Mbak Canggih nggih Ibu nggih Bapak Bu Waragono kula nyuwun gendhing selendang sutra kuning. Tayub niki, Pak. Monggo ditayubi napa monggo. Nggih niki nggih wonten pamundutan saking Pak Lurah Pak Anto nyuwun lagu Roro Jonggrang fragmen ketoprak ingkang dados Bandung Bondowoso Pak Doni. Artis lokal iki. Artis lokal. Wah, mau siang Pak Doni nggih pun ngerol niki. Wow. Nggih kalau soal nggih kula napa aturaken pilih tahun 2025 ini lain daripada yang lain. Lain Pak nggih. Awit wonten namine Perpres 1 2025. Nggih. Perpres 1 2025 itu apa? Efisiensi. Operasional pemerintahan dikurangi 50%. Nggih. Pamila mengke sawerane nggih efisiensi. Mungkin dipotong 50% nggih. Nggih ngaten ingkang saking kula aturaken pisan malih wilujeng dumateng para warga nggih semoga napa mirsani ringgit kanthi gayeng. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sedapun Bapak Anto Pak Delis Polo monggo. Betul nggih Pak. Jalannya ampun supe nggih Pak, jalannya. Oke, sembah nuwun Pak, sembah nuwun. Wah, nggih Bapak. Nggih, matur sembah nggih.